Kuku sing tuwa kumelun angenek jasa ngapeke kanggo saking cacahan nanging sangat angikiti sang resi kareka putra kang anjok saking wiyadi ya begitulah kira-kira.
tua lulu tumpang ayo tua lulu ayo mandu mane ayo tua lulu oi laki Rice ini seus teh sebelo mane apa os mane mangkat aturi kabar bungkus tak iku isi topo
biarlah hati yang ngerti-ngerti asal bersamamu. Oh,